Sugeng rawuh ning channel Vidi. Kali iki karo aku Dini bakal nge-review salah satu nggon wisata sing bener-bener cozy banget digawe nongkrong. Mbuh kuwi karo yangmu, mbuh kuwi karo kancamu, mbuh kuwi karo selingkuhanmu. Ndak deng, ndak boleh selingkuh. Yang jelas nggon iki bener-bener adem banget, bener-bener rindang banget. Ya, aku kali iki ono ning Sumber Urung-Urung Waduk Desa Mangiran, Kecamatan Badas. Waduk iki dikelola karo badan usaha milik desa. Dan ini benar-benar cek nyarek, cek segel asli. Dan nggon iki kuwi salah satu ikonik ning Desa Mangiran. Ayo kita delok nggone kaya apa. Bakal seru-seru dan enak banget nggone asli. Sumber iki tepat ning Desa Lamung, Dusun Mangiran. Salah siji panggonan sing sejuk banget dan terhitung lagi dibuka. Ngomong-ngomong Dusun Mangiran iki selain urung-urunge, apa maneh sih sing dadi salah siji ikon desane? Sing eruh komen coret-coret ning kolom komentar yo. Sebagian besar pemilik warung ya warga sekitar. Tentune mesti ono camilan khas panggonan iki. Jadah bakar, ketan bubuk, gedhuk telo, lontong tahu, lan liya-liyane. Cocok banget buat cemilan di musim udan iki. Delok entalare rene ruamine koyo ngono lho Jan. Monggo-monggo mampir ning Urung-Urung Mangiran iki. Rasane sejuke aja sampe lali karo sembarange. Ayo lestarine ramekne bumi Kediri, ben tambah syahdu Kediri buatku candu. Bareng-bareng ngajak koncone rene to, karo ngedem pikirane, puh janda mampu. Ojo lali rek, subscribe channel iki, follow terus, nyalain notif. Ayo explore Kediri bareng-bareng. Sampai ketemu di video selanjutnya. Semangat terus, ojo lali maem. Nah, yo iki rek salah siji nggon sing cozy banget digawe nongkrong sing enek ning Kecamatan Badas. Gawe nggon sing pengen di-review, aja lali komen ning ngisor ya. Aku Dini pamit undur diri sik. Sampai jumpa di video selanjutnya. Aja lali nge-es ben gak sepaneng.